Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim alamin Alhamdulillah pagi ini sampun ngaji malih dok Kemarin sampun nerangakan sifat wajib Allah sifat mukhali Allah, sifat wajib para rasul, sifat mukhali para rasul lan sifat jaisi Allah lan sifat jaisi para rasul. Berarti genep 50 untuk itu namanya ngakeot ngakoit se ke sekarang nerangake para nabi Bismillahirrahmanirrahim. Di cuma ya, ditulis. Ya, ini di nama nih di mana ya? Tafsilu satin wa isrina lazim kulu mukallafin fahaki waktanim. Nah, domi gitu nih ya. Tafsilu khamsatin wa 20. Utawi ngaweruhi ijir-ijirane Rasul Salawe ikulazim, wajib opo ngaweruhi. Kullu mukallafin ing saben-saben wong mukalaf fa hak fa hakik mongko nyatakno sira wektane Amriya untung sira. 100 tiyang mukalaf punika wajib ugi nyumerapi setunggal-setunggale asmane para rasul. Ingkang jumlahe pirangdhuk selawen. Dene sanes-sanesipun ingkang selang kong yang mukalaf namung wajib yumerapi kanti ijmal mal atau gemblengan tegesi pun nek kotaken bilih Allah subhanahu Wa Ta'ala punika kagungan nabi lan rasul kata dene nami-naminipun para rasul ingkang selangkung kados ingkang kasebat ing ngandap punika iki jenenge jeneng jenengane para na nabi para rasul lan para nabi iki iki tinandemne neh to ya Om Adamun Idrisun Nuhun Hutuma Saleh Wa Ibrahim Kullumtafa <Syukur> Lutun Wa Ismailun Ishaqu Qaza Yaqubu Wa Ayyub Ta hum utawi hum utawi rasul Slawi. iku adamun siji nabi adam itrisun lan nabi Idris. nuhun lan nabi nuh no. wa lan nabi hud ma salihin sartane nabi saleh wa ibrahimun lan nabi Ibrahim kullu muttaba utawi kabeh iku dianut lutun nabi lut wa ismailun nabi ismail wa ishaqi lan nabi isha kaadha iku kadang kaya mangkono-mangkono sawet Ya'kubun. Iki, nabi yaqub Yusufu Nabi Yusuf, Ayub Ayubun Nabi Ayub, istada anut ay Ayub. Ya paling itu ya Nabi. Jumlah Nabi ada 25. Su'aibu Harunun wa ya. Musa wal Yasha Zulkifli Zudu Sulaimanu Tabak. Iya yo nonso ya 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 misawato ha wassalamu wa alihi mazamatil lan nabi soaib Harunun lan nabi harun wa lan Nabi musa wa yashaalan nabi yasha Zulkifli lan Nabi Zulkifli Zu du. Zawud da Nabi Dawud Sulaiman lan la Nabi Sulaiman at Anut ing Ai Sulaiman Ilyas Nabi Ilyas Ilyasu Nabi Ilyas Yunusu lan Nabi Yunus Zakaria lan Nabi Zakaria Yahya lan Nabi Yahya Ngisalan Nabi Nisa, wa toha lan Nabi Muhammad khotimu za gaya iyo iku Nabi Pungkasan da ningalono ninggalo siro gaya ing sasar mas tingono alaihi musolatu wasalam iku muga-muga tetep ing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam assolatu utawi rahmat lan tatim wassalamu lan rubo keslametan walihim lan muga tetep ing ngatasé keluargane Kanjeng Nabi mazamatil ayyam mazamatil ayam. wa alihim lan maring keluargane keluargane para nabi salawe madza mati selagine langgeng al ayami opo alayamu pira-pira dina endot dadi kateranganipun rasul selangkung kuwi nduk rasul salawe kuwi wajib kita sumerapi. kados ing ngandap punika para rasul ingkang ingkang kutok minggil ingkang kutok nginggil piyambak jejer gangsal punika ingkang kagungan pangkat ulul amri wih tadi iki niki, dok, wi apa, dok? Ti wi kolom-kolom ini tadi sing naik durjiwe koe punya pangkat utawa punya pangkat ulul amri ya nabi Muhammad, siji, nabi lorone nabi Ibrahim. Nomor 3 nabi Musa, nomor papat nabi Isa, lan nomor 5 nabi Nuh. Oi Dadi sing papat kuwi sing ingkang kutok minggil piyambak jejer gangsal sal punika ingkang kagungan pangkat ulul amri windum. Iki nabi kuwi ada Salawe. Iki apalne nduk ya dadi pertama. Kaya sing nek kuwi tapi nek iki nek iki nek di sini dikasih apa untuk kolom-kolom jadi nabi selawi nenek lima ciloro telu papat lima peng lima ciloro telu papat lima jadi apa nih ya. oke okay. sementara alhamdulillah poro nabi sampun besok poro malaikat nah sekarang malaikat sekali mudah-mudahan sakit barokah manfaat di dunia walahiroh dan kurang lebihnya nun ngapunten dulur telur assalamualaikum warahmatullah wabarakatuh